Alhamdulillah ger. Sesuk wis Idul Adha. Malu-malu sholat lho ger ya. Ojo lali. Ngumpuli lingkungan. Adem dangging kurban. Sapa ngerti entuk double. Enggih, Mak. Ya panggal lak kuwi. Terah ya kewajibane wong Islam e. Ya wis ger. Mak tak golek bumbu dhisik. Sapa ngerti sesuk oleh daging. Tak sotokne sesuk. Gong tau mangan masakane mak toh. Oh nggih, Mak. Aku ya pengin ngrasakne masakane sampeyan e. Wah, bocah bajingan. Aduh, sampai kaget aku. Duh Gusti, muga-muga generasi muda Indonesia iki bocah nome padha duwe watek sing sopan. Dan nek generasi muda wis gak duwe sopan santun karo wong tuwek. Gek dadi apa negara iki? Aduh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Bu Lurah, kok ayu banget. Aja, ya kudu ayu no, Bu Lurah. Iya, percaya Bu. Arep neng di ta Bu?